ana ing dina Jumat iku ana saat ijabah. Donga ning kono sinembadan. Berdoa tepat waktu itu dikabulkan oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini di Masjid Besar Al-Falah Ngunut akan diadakan kegiatan ngaji rebuan yang diadakan tiap Selasa malam Rabu. Buat kalian semua yang pengen datang ke sini, datang aja ya. Selama 30 menit ke depan saya akan menemani Anda untuk menyimak kegiatan hari ini. Yuk ikuti saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan netepono siro netepono sliramu bitawarruhi kelawan ngosongaki kelawan ngoberake yaumah Jum'ati ing dalam dino Jum'at koberno sempatno min jami'i asboli dunia saking sekabiani piro-piro penggawian dunia saking sekabiani piro-piro penggawian dunia terus bab ingkang lawas niki menawi kita ngadepi wontenipun dina Jumat menawi saged dipun bentenaken kalian dinten-dinten sanesipun. Mengapa pancen dina Jumat niku penunggule dina tertunggule dina. Nek ngadepake dina Jumat koberno sempatno soko ninggalake perkara-perkara sing sipate golek kadunya. Perhatikanlah golek ana malang saat ijabah. Wa ya utawi saatul ijabah apa iku saatun mongso wektu takunu kang ana kakunu kang ono opo mongso waktu iku yaumil Jum'at ing dalem dino Jum'at waktu ijabah sing manggone ning dino Jum'at sing dirahasiakake dening Allah dene ono ing dino Jum'at iku ono saat ijabah. Donga ning kono sinembadan. Berdoa tepat waktu itu dikabulkan oleh Allah. Enten malih makom ijabah. Tempat sing ning kono iki tempat sinembadane donga. Ana kaitane sing waktu sinembadane donga. Ana sing panggonan istimewa sing teng donga ning kono diijabahi apa terus saat ijabah iki genahi piye kuwi mau ning dina Jumat ngene la yuwafiquha ora metuki ing saat ijabah sapa muslimun wong Islam sing wong Islam mau yas'alu nyuwun Allah ing Allah nyuwun khairon ing kebagusan wa yasta'izuhu
lan nyuwun pangreksa sapa muslim ing Allah nyuwun pangreksa min sarin saking Allah tidak minta bae atau minta perlindungan kecuali ilas ajaba kejaba nyembadani sapa Allah lagu marang muslim. Mula sempatkanlah gunakno dina Jumat iku usahakno untuk kebaikan. Banyak cara. Salah satu tradisi wonten iki deres Yasin. Istighfar. Mulai cara berapa sampeyan? Sah. Maknane apa istighosah iki? Nyuwun pitulungan. Saranane piye? Nyuwun sadurunge nyuwun niku kanthi nindakaken kalimah-kalimah thayyibah. Sing kalimah thayyibah niku dadekne sarana sing luwih bagus kanggo kasembadane donga. Prayogane ning dina Jumat iki rada istimewa. Malih surat apa? Sumaca surat Kahfi. Surat Kahfi niku nggih termasuk surat sing enten kesunatane khusus diwaca ning dina maneh usaha ngudi donya wong muga-muga iso nemoni saat ijabah. Kapan saat ijabah niku dirahasiakake dening Allah. Maksude apa? Ben akeh li nyado ngadeg liwat. Enten malih kaitane karo nek wong kakung salat Jumat. Niki antarané khotbah loro. Khotbah loro. Ini nyenyuwuno donga. Enten sing dipendapat nek imam lima lenyolani kuwi mau. Kodro kira ati suratil ikhlas. Jarak antara khotbah siji dan khotbah kedua niki sekira cukup dimaca surat ikhlas. Lan imam kuwi ya maca surat ikhlas wonten ing kitab I'anatul Thalibin. Wa alaika bil bukur kanggo dina Jumat mimau nek arep budhal Jumatan padha musahakno budi doyowo bil bukuri lawan budhal esuk. Budhal esuk ilang Jumate marang Jumatan ya nek iki yo angel oleh budhal niku nek iso niku sewu aja sampe ngenteni wis agak lagi muda ngenteni wis khotbah lagi lembu niku kok kanamen sing tasih kaya ngoten sok-sok niku begitu komat lagi dom lembu niku keliru bin luput dan sok-sok malah sing luwe api gitu. Niki nopo budhal niku ben oleh unta maksude wektu mulai fajar subuh ngoten lho mulai subuh ngoten ngantek munggah khotib ning gone Jumatan niku dibagi 6 kok teko dhisik dhewe wektune padha pada sak jaman punjul sithik teko kono oleh waso sing teko 100 bareng ning kok pada waktu yang sama
waktu kabeh padha oleke untu. Nah, jadi orang kok disik-disik nang tekan disik yang kedua ya. Terus sing oleh ya beruang mlebu tok. Iku ada. Nomor loro wabil kurbi lan usahakno gawe posisi ning ndi. Salah minang mimbari saking mimbar. Berarti yo ranking barisan yo mesen konten yang Tuhan. Wal insoti lan ningklingake. Bahasane kita ningklingake itu memperhatikan, berusaha mendengarkan lil khutbati maring khutbah. Dan ya maring khutbah. Saat ini bolak-balik tetap lo sering baleni iye sholat Jumat ku rong rekaan. Keri sholat Jumat beda karo keri sholat liyane Jumat. Sholat maghrib dhewe sangono beten luwe api yen wajib sunat. Sholat Jumat dhewe sangono ora sah. Berarti sholat Jumat kudu wajib. Muncul pertanyaan, sing wajib jamaah iki sepiro? Niki ternyata sing wajib niku ana rakaat sing pertama tok. Upama rakaat pertama jamaah, begitu masuk rakaat yang kedua, lah kok rada ngempeng, aduh deh, wadah keluar gini. Iki kok nek aku terus makmum ke imam macan itu, aku kok iso ya keprojo. Iki penting rakaat kedua, seperti mau niat memisahkan diri soko nak imam. Imam kan cuma niat memisahkan diri. Allah ya Allah ya Allah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku tindakan darurat ngono. Nopo mergosing rekaan pertama kuno bis jamaah. Niki nek memisahkan diri ini ngoten niku jenenge mufarraqah. Mufarraqah niku ngaten. Demikian tadi kegiatan ngaji Rebon di Masjid Besar Al Falah Ngunut. Alhamdulillah dapat berjalan dengan lancar. Dari lokasi Masjid Besar Al Falah Ngunut, saya Widya Ayu Wulandari dan kakak kameramen HNS Digital Movie pamit undur diri. Mohon maaf bila ada kesalahan kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang ketinggalan? Buat kalian semua yang ingin menyimak kembali kegiatan hari ini, bisa dilihat di channel YouTube-nya HNS Digital Movie. Sekali lagi, bisa dilihat di channel YouTube-nya HNS Digital Movie ya. Bye-bye.